Bismillahirrahmanirrahim. Nikah niku dadi kuncine rezeki, Pak. Dadi jenengan aja kuwatir soal rezeki. Santri niku kudu mantep. Bali saka pondok mukim rabi. Niku tujuan utama. Rabi, Pak. Ora usah ndadak ngenteni sik nyambut gawe sik. Ora usah ndadak ngenteni lowongan PNS kesuwen. Karena kita yakin bahwa nikah itu kuncine rezeki. Begitu kowe nikah, rezekine teko. Allahumma amin. Itu percaya pura to karo Kanjeng Nabi janjane jenengan niku. Nek jenengan kok ora percaya, Kanjeng Nabi nganti dawuh ngeten. Nek ana wong wedi-wedi nikah gara-gara samar soal rezeki, dawuhe Kanjeng Nabi, falaisa minni, kowe ora termasuk rombonganku. Berarti ora percaya karo dawuhe Kanjeng Nabi. Niku kemantepane santri, Pak. Pun sampean ngaji tutuke oleh mondok. Soal rizki, soal jodoh, soal mati, semua sudah ada garis takdirnya masing-masing. Tidak ada kekhawatiran sedikit pun soal maisha, soal ekonomi. Krono kabeh wis ana takdire. Kulo kemutan dawe kakang kulo mbarep Mbah Dur almarhum, kula bali dawuh, santri ki aja kuatir babakan rezeki. Kabeh wis ana takdire. Umpamane bisa dideleng, jenengan delok teng langit dhuwur niku pun enten, Pak. Iki sak tas kresek rezekine Bani, iki sak keranjang rezekine Mbak Emi, iki rezekine Hindun, iki rezekine Zaid, iki rezekine semua sudah ada jatahnya masing-masing. Tinggal bagaimana kita mengikhtiari nyengget takdire Allah. Karena takdir itu akan turun ba'da ikhtiarihi, sak lebari ikhtiari kula sampean. Kula perlu diikhtiari. Bahasa sederhanane, santri kuwi kapan bengi gelem macul langite Allah. Kula pesen karo Mbak Emi, tulung niku Bani dek bengi digugah dielingke, ora diajak bentrik, diajak mujadah sih. Bar mujadah rampung, selanjutnya terserah Anda. Dielingke Mas, iki mangsane macul. Bengi diajak mujahadah nyengget kawelasane Allah. Asal kowe iki bengi wis gelem macul, gelem mujahadah, esok maculo bumine Allah. Budal nang sawah, budal nang pasar, dimanapun aktivitas usaha panjenengan, asal bengi kowe iki wis nyuwun, esok mesti bakal diparingi dening Allah. Dadi bengi disengget, awan ditadahi, ngene iki lho. Bengi mujahadah, awan nyambut gawe. Ikhtiar batin, ikhtiar lahir harus berjalan beriringan. Mboten iso nek mlaku kok separo-separo. Sampian mengandalke mujahadah, bengi wiridan, solawatan, nganti tekan subuh motel ke tasbeh, tapi begitu subuh geblak turu tangi pentong duhur, rumangsane rejeki mak gedabruk ngisor bantal apa. Mboten saged, kudu diikhtiari. Mula-mula pesen, nek sampean kepingin rezeki ini gangsar, ojo dikulinake turu bar subuh. Ya Ibu Dori mbiyen pesen, wong ki nek sing
kulino turu bar subuh cobone loro. Wong sing kulino turu bar subuh siji arep dicoba mati nom. Percaya monggo, ora percaya jajalen. Ping pindho wong ki nek kulino turu bar subuh dicoba rejekine cupet. Cupet. Kula bani tulung kula pesen dilingkin wajah oleh turu bar subuh. Kowe bar subuh tangi menyat arep mlaku-mlaku arep onjo-onjo olahraga sak karepe, sing penting aja turu bar subuh. Krono kuncine rezeki niku bakda subuh niku. Kowe turu bar subuh berarti ngendani molak rahmat endo sangka rezekine Gusti Allah. Asal kowe bengi wis mujahadah awan nyambut gawe yakin rizki Gusti Allah bakal maringi. Luweh-luweh santri ngaji do tenanan mentingke akhirate. Man aslaha akhiratahu fa aslahallahu lahu dunyahu. Jangan khawatir soal dunya. Kapan kowe iki ngajine tenanan mentingke akhirat, mentingke agama, fa aslahallahu lahu dunyahu, Allah bakal baguske nyukupi dunya kula sampeyan kabeh. Allahumma الحمد لله رب العالمين.